Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, aku mulai ya, Pak. Nyapa tole mulai barang. Gak usah mulai tole. Iki musim corona. Nek kene aku dhewe, Pak, kantoran, Pak. Ora usah mudik. Aku nek mudik malah gawa corona repot iku kabeh. Kangen omah lho, Pak, aku, Pak. Wis, nek ono gak usah mulai. Wis, pokoke sehat ya. Salam ning ibu karo keluarga ya, Pak. Yo. Assalamualaikum. Dulur, tak kandhani ya. Aja mudik dhisik. Yen terlanjur, tak isolasi 14 dino. Ayo padha manut imbuhane pemerintah. Corona ilang, wong kutha Madiun padha senang. Matur nuwun dulur.